Selamat malam Sugeng Dalu Mas Jolang. Malam Sugeng Dalu Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbo. Minangkani pamundutan saking Kanjeng Mami. Oh Nggih. nika kalian Mbak Dani sekeluarga kali Mbak Kok barang iki kowe supaya kecure kon dandan. Nggih, Pak Kon Igit. dapuk MC. Pokoke apa-apa kudu kon muni. Nyatane pas kowe ngadeg perahu layar Mbak Jessica karo Mami yo melu nembang iki mau. Alhamdulillah. Mengucapkan apa dateng? Alhamdulillah mengucapkan yang terbaik, pokoknya donga sing apik-apik Nggih. untuk mempelai berdua. Sakmene kene ningali wayang meriah sing mumet bingung rah mudeng ning saking besan iki. Dari Padang dan dari Sunda. Daripada Rancak Bana. Rancak Bana itu artinya Rancak apa? Bana iki apik banget Pak Igit. Oh gitu. Rancak Bana Balarenyo Udo ambek Uni. Udo, Udo. Uda Rian Uni Jessica. Oh. Kok roh ae kowe? Lho cah kene kok kene iki ora trimo wayangan yo sego-sego yo kok Padang Pak Igit. Masa? Oh ya piyai Padang iki terkenal. Nasi Padang. Pai awak jek. Mau kemana? Oh iya. Jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda. Kumaha kabarna Ibu Amang? Terus selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda. Selamat apa mau? Selamat malam. Wilujeng Dalu. Ame podo, ame podo. Oh iya. Ame podo orang aku. Ya iya. Sugeng lho kok sugeng midhangetaken yo. Selamat menyaksikan wayang kulit. Mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto. Oh iya iya iya. Tangan tepuk tangan orang nimboi. Lambemu tak pelintang. Nimboi donga ning kene kon seneng-seneng karo donga. Berarti bengi iki basamu Jawa, Indonesia campur Sunda. Walah mumet bengi iki wong mergo wale-wale napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan. Oh, iya. Harus bisa mengikuti budaya besan juga. Oh iya betul, nanti juga jaipongan ya. Irarik balik ke Bandung teh. Artes kayak orang bahasa Sunda teh hanya. Artinya apa? Kapan apa balik merono? Usek rasane kene kok mau tundung. Loh, nek balik kan biasanya besane nderekke to Pak Igit. Eta sadayanya Jawa Tengah sakieu nyambungnya ngartos teh bahasa Jawanya. Teu ngartos pokoke gede-gede kajang ya. Ini orang ngerti gede-gede. Nuhun. Memang ini Jolang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunandar. Biasane dadi Tamune akeh banget sih. wah tamune Ket isuk mau. Gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah kok padha nom-nom aku mbiyen lamar ibune ya ngono kuwi. Iki ki ora ben-ben Mas Riyani serah-serane Mercy. Lah Mercy padha imbang meh imbang kali kula. Biyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma Amin. hati-hati manten iki kuliahe sekolah ning Perancis. Oh. Hasil hari sampe pokoknya bengi-bengi iki pokoke dintek-entekno nek seneng-seneng artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho kula omongan karo demit wae iso kok Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan. Kuntilanak ki yo guyu. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu, ora konangan yo guyu. Pokoke luar biasa bengi iki Pak sing mirsani. Wah, Tumplek-blek. tumplek-blek bakul ngantek teko pas
pasar medang jejer-jejer mriko. Ya pancen bakul paten ning kono ruko-ruko. Oh, terakhir pun enten Wis enek. Oke. Selamat dan berbahagia untuk selamanya. Udarian Uni Jessica. Oh, iya. Jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang, dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumputnya beda-beda. Masa? Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak manu kabarnya? Oh. Beda. Pahit sekian, pahit sik. Tambuah sikik. Oh, iku ana. Ki Yogya nek tambah sikik. Ora percaya, sur kesini udarian tambah sikik udarian ya. Tambah sithik bayarane maksudnya. Oh. Wah, asem ae. Iya bener rek, angger Pak mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Ya Allah, milih besane bahasane kok angil-angil. Itulah dinamakan jodoh. Bineka Tunggal Ika, dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah. Nggih, seneng angger kok plok-plok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho, Pak. Oh, nambahi donga. Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga majolang sehat. Amin. Panjang umur. Amin, Pak Iki. Awet urip. Amin. Urip terus nganti tek wong kowe isih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus nganti entek wong. Lah panjang umur liyane mati kowe isih urip. Yo maksudnya yo sak lumrahe nganti entek wong lha kok nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenekan iki. Ono kabeh. Kok nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe. Pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolan? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend. Week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70-80. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Padi-padi ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar tak geraki pring ndayek ngono ya. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss kok terus dikeki kaya keluk-keluk bedhiang kuwi. Keluk-keluk bedhiang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk wes kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus kayak nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada. Setelah tradisi yang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night? Lah kowe biyen pas dadi kanten anyar piye? Lah kaku ati Pak Igit barijat tamu cek do jago ngapain jajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane D. Omahe dibuka jejer-jejer. Kabeh turune ning ngamben tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Apa cung? Mangale to Mbah wong kula niki nganten ape anu ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Mbah yo celutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Kuwi le nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki aku semenangise cilik ngono. Cilik tenanane Pak. Saiki lah. Wis saiki mblegentong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk Niken to Pak. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti dianti-anti penonton iki Nduk Niken Salindri. Aku ora.
ngenteni kowe apa? Ngerti kowe do sepeten kok. Ane ora kowe tak mengguri. Iya ora ya ngancane niken. Iya. Ngadeg lho niken. Ning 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 nong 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 nong. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Niken salindri. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikin. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, kelas loro SMA wis pinter nyinden jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Lho. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing barep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Wih, dadi tentara karo polisi. Dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono Wong pancen genduk iki wis bakti. Saiki sakmene gedene wis wani mara-mara rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Kula ndek ingat dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Medion. Iya, Nah, ning saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Yo bengi iki tak jamu. Yo dijak yo Pak iki tuh. Iki rekose Pren. mami ngono. Donga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band. oh dangdut band Iya, pop. iya Pak Ikit. Iya. Oh. Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu udah Rian sama Uni Jessica. Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Roh iki basa apa? Iya, kalau kamu Roh iki koyok sukmaku ilang kuwi. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik, ya Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki do kesergep kajahatan ning ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa padha Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bacaane kuburan ngono Ya kae. nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono maksud Ayo. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi heeh. memeriahkan anu karo dirimu. Yo lah mung kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo? Muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah halah terae wis ora seneng ra. Sapa jenenge sapa? Inah. Sapa?
Nah. Ya aku di SMS saya tak simpen no. SMS-e piye biyen? Aku nggak bisa bobo. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-gede ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Budani iki lek nyangone iki gak ukuran terus. Nek mangke dirasa ngeten Om Iget, Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi, nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu. Ibu. Bapak sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, sehat selalu. Amin, amin, amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang, Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari, Bu? Wis kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta, Pak. Oh, saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, Taman Februari cek payu ta? Lu. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah te mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Wah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Iya. Iya. Wi. Berarti kabeh diayahi ya Iya. napa penting halal. Halal kono. Anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa lho? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri, aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya. Omongane ketoke iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request-e podang kuning ya lho. Lho jenengan iki tak kon pom kok wis ngene kene lho, Pak. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, pangkur juga boleh. Bebas kamu kamu malam Kamu hari. bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender jene. Luroci nemo luroci. Spesial untuk teman-teman berdua. Nggih. Ini Timen budayang ram bakal pangkur. masih nanggleng
nembang kok diamini. Lah donga karo nembang. Nimas Musti kaning kang saking Putri saking Ndok-ndok Kediri ya. nggih. Oh, toh. Kediri. Salawireng nambang beksa muska cakup linambaran jiwa tama Ndreya sumarah mring Gusti Pangkur Sandi Asma Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. nggih. Sing damelke Sandi Asma niki wis sinten? Niki Pak Cahya. Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Asma. Nah aku wis ora sadi gaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asma tembang. Oh, tak kira sandi wiwi. Siapa nama panjangmu, Kak? Iya, Kakek, makane Kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjangmu kak kene terus do ngidu. Ngapa kok itu? Kudu ra ikhlas apa iki? Siapa Kaya nama iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya aku tengok sensimen ki. Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Kok pede. tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu no. Eling apa ora ngono ki ditakoni. Yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok bae. Ya apa. Lho iki jane grup apa membuat aku bingung. Lagune apa Nduk iki kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.
Nyidam sari dan gede. Luar biasa. Onde-mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh iya, koyo ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Di Sigit Channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine guru wayangan ning keser tunjungan iki. Sadunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono iki sudah ora wayangan. Ya ora lah ngono ku. Lah iya tono, mari wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Guyu. Nah, tembange kan suarane bae iki gawan lahir, gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya itu nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh, pas belandong kayu tak gong mulai itu. Nek ngono kowe biyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini gendut nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to kawit nulisi ulem ngantek rewak iki ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah lho 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas. Mesti sing diarep-arep sapa? Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Ning wae ning gene FB nggih gawe status kula cengking isar. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke,
kurang adol kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani. Syukur yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Nanti juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Luncat. Oh, Bajing Luncat. Bajing Luncat teh bahasa Sunda. Kenun artikel ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan? Aku kuwi minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Pasti padha asline lho iki. Semberan. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini boleh sekarang ya Pak Iki. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian, Uni Jessica, Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator ijo nggo mix siji nang Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tuwa kepradah nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piyai Sepuh Tanggap Pacono gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana Rancabana iyo kah? Iyo. Ibu kumaha wartosna Ibu? Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape kaya nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngoten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa waduh? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa sih aja. Ya santai saja. Akhirnya nganggo kabeh ya. Yo. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang.
Mama Padang. Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Alah, yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Lambe telingten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Your mother, please. Okay. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkatu. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini, Iya. yang kata Papa tadi pertama kalinya. Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya. Terus terang ya, jadi pengalaman baru. Pengalaman baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. No Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki wis lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu monggo administrasi. Kowe iki aja ngisin-ngisini aku. Ripot apa Ikit? Namung anu kok gojek Mbak Dani mung wau yo cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah. Kowe iki dagelan mau modin kok njaluk wajib. Wajib donga maksudnya Oh, Pak wajib donga. Ikit. Nggih. Monggo, saya jawab meneng. Request lagunipun napa Mbak Dani kesukaan apa? Mbak Diken. Bokong semok, bokong semok, bokong ini kan. Nganu Mbak Dani. Untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin, lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Oh. Iya, itu balapan juaran. Oh, karo ibuke menang anake. Oh, aku iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati one heart. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa itu? Katresnan sejati cinta selamanya. Oh iya, kayak bahasa Indonesia ya? Ada persis Pak. Oh iya bisa ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love. True love. No travel, no traveling. True love. Waduh. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok yo. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinara martiko kemawon sinar niken salindri dan cakra nerat katresnan sejati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo. Satu orang 3 kali saja, nggih.
Joget Mbak Dani. Ayo yo. Terima kasih. Ayo Mas Rian, yo sikat aja Mas Rian. Asik. Terima kasih.
luar biasa. Saya selalu terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian, juga Ibu. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh betul. Oh nggih. Ya persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur. Pelan-pelan sandalnya joki-jolan ya. Oh sandalmu jepit to, joki-jolan. Ada ya. Aku wis seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Seneng wong nampa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Iginda. Oh, iya. Dadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti anggere gelem ndonga lan usaha. Wow. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Amin. Lunyu. Kok teko kono. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Terima kasih untuk semuanya yang hadir berikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene Mbak Ida Lala sama Mbak Lalu Niken. ini Om Ikit. Untuk mriki mboten napa-napa. Iya. Nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah nggak entek nanti. Nggak Ini entek. biar kelihatan indah dua bidadari. Oh iya. Ya. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngatos ati. Iya. Oh, ngertos saede. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener kurang? Oh iya Benar Wilujeng Sumpi selamat malam. Iya. Oh, iso ya. Mengenal budaya dan adat. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karo nan bocah liya deknen getun. Oh, artinya kok dawa men. Iya betul. Berarti bajing loncat menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenani ganggenan ya apa. Coba dibawani kok sing terjemahke Julang. Berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset kok sawerane dijaluk neh karo Pak Suji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing bisa ditartekke Julang. Sok teh bawa lah. Iya. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, bisa ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuringnya sendirian. Sendirian. no agar bimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. nu mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nu. Inu tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk loro Mas. Atine lara Jo. Eta bener toh? Nuku iya. Ngahulang ngabrantingana aduh eta tidak kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya iya. Daekan
Mau awur ya nang ndi? Ah, cicing iki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngacat. Aku kuwatir awakku salah. Lebih. Soal basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong lah kuwi aku salah. aja dipedhot sik to. Ora rampok seneng bedhek. Mamplas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa cah? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine? Artine ku terikat. Oh, dicencang. Maksudnya hubungan. Berarti nek pamane terikat kok iso ngayal. Terikat. Hubungane ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. Tiba eli Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. berarti pas karo lagune engko sing bajing loncat mau ya kuwi. Aduh. Punten Mas Baida. Sapa? Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Lho Mas, goleki Minah lho. Mbak Minah nuke lara ya iya. Ora. Ndeke ape roh nuku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok. Oh, kupingku maksek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyungune kok banyu masak. Oh. Orang apa? Ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Banyumas sing rada ngapak ae. Ngapak ya mon. Iya. Ya pertengahan antara Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota itu aja digenti. Ora itu to. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Baju kita selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga karo tari karo bareng karo Mbak Ida. Elok Pak Igit, ben malah ketok indah. Wis lunggone kono sing. Karo anakmu lanang ya bisa. Nggih. Rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Wah, karo sampun putrane Mbak Endi iki dalang cilik ya. Nggih. Coba kayak apa bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo.
narasantati hangka Oke, luar biasa. Oke. Ngatek, Jo. Nggih.
Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah, asal nopo? Asal ditanggap. Dadi bisa. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Igit. Wah. Hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Igit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kayak negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbak Putri tetep Banyumas. Oh iya. Oke, mari iki. Gelang alit kang Mbak Dani menika kagem Kang Sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas tahan nggih rawuh dalang PM nggih. Yo rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oke. Go saka Taiwan Mbak Ira Semarang. Ya, komplit Semarang. Mbah Mudin Sambong yo Manto. nyimak manto. Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak Lampung manto nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Ya. Coba ku niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya? Ya. Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Sini sing gamon ki sampean ke Minah. Oke. Meh ngopo kowe? Kleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambyat mayan Mumpul Zon. Alah. Kok mampu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Oke. Teman sungguh kejam. Suarane gandeng pelam nyangan. As, Jo. Alah telat. Kowe iki nampa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dintek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul ya gone muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jerenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul ya gone muni jreng. oke. Genano. Sesuk ki prei. Terus kene. Nyaram yai nusan Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge ki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke dicekeli. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke ditimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Eh. Ngono lho. Lah
Semengke iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau ning ngono sama. oh, aku sing muni ngono ya. Heeh. Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Tentak dandeng tak tung cekel. Tutak dandeng. Endi mau bocahe? Yalah gurimu iki lho. Meripat ora pas. Pianyu Disuraki kowe. Pak Git, Apa? kula tak ning musala sik Pak Git. Aja putungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya, sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas. Minah tok. Fan. Terus iki. Sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk li kan. Baleni. Melaring. Ku meliaring. Alah. Lukman isin. Tok mungkir kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen yo ora penak. Nada sahur. Kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. He, itu yang nyiter. Oh, Itu Husen Andi Hasan. oh sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas. Gumeleyaring. Karo diluk mikir sinter dijedake lambene. Alah. Taman. Nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Ya. Taman. Sari Nuswan.
blamyangan blamyangan ayo Gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali. Ora. Angger dede tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he he. Metu he nek metu. Siap senggak kowe nyekelomi. Iki majulang entuk salam kok Saking jajak. yo ono. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Weh lah. Nggih. Do story karo masang fotomu. Alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nang akeh apike. Iki dawa storyne, eleke sithik apike akeh. Gede ketara niki. Lagune gelang alit nggih. Aja lali yo. Ya, sepot. Dede tak yo.
isih do kelingan jule. Ah iki Banyuwangen pertama biyen garap cakrane yo iki, Jo. Cik, Introne sing intro sing ora iki sing lawas. cik. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. Ora kuwi. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Oke, nganti saiki. Bagaimana Om Mikit? Iya ya. Om Mikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, di sini dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Eling-eling ora apa-apa seperti Oh, Banyumas. eling. Oke. Sapa eling kalian maning ramah. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Oke, Pak Git. Ben iki ramane ora gembruduk sik. Oke. Selang-seling Pak. Itu ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya, ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung terang. deres. Deres delok terus terang. Iya. Banyune ditekke. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun tambak udan Bu Yuyun. Oh, kowe.